Selamat sore dulu layangan, kembali lagi di channel saya Bubun Family. Dan video kali ini bareng tim Naga Suruh lho. Lur kepingane wis tau review biyen pas zaman sama lur. Nah, iki saiki di-update menjadi 190. Kepingan Angry Bird. Piro iki? Tali roncene nganggo 5 cm lur. Isi double yang depan lur. Karena ndak mampu kalau cuma satu. Ini full jahit ya lor, dominasi warna pink, unyu-unyu lor, 190 keping. Tuh tenang masih ketuk perapatan baros lor. Persiapan menerbangkan Naga Sura diameter 40 190 keping dari Ngantak Yajrik Pitu Sanden Bantul. Hei lur, gue tenan lur, tipu-tipu lur ki 190 keping. Eh, ketuk perapatan Bu Aros ya lur. Angry Bird lho. Lali gue buntut lor, nggak gue buntut nong buri lor. Wah,
Uya-uya karo Mas Aan mau lali yo buntut. Hah? Uya-uya karo Mas Aan gondene mau lali yo buntut lur. Bikin panik ya marah gue buntut. Dewe Mas, ayo dewe. Dewe panik. Lur time biasane nek anu nggo mobil abang karo nggo lincak lur. Karo nggo kopi. Nek ndo lur ciri khas. Ndo angkringan. Ciri khas Nagasuro. Di stelor ben mburi atau angin ben lurus mubur ya. Mburi seanu mergolali gak buntut lor, jadi mburi mondo anu lor, mondo menggo lor. Masih panjer tinggal ngopi lor. Wah coy belum mantap ni. Ini saya lur proses matok lur iki dipasok karo poin-poin nang jelas lur pion-pion